tos. Beras kencur. Beras kencur nggih gune rasem nggih. Kalian sing set. Alah, kowe aku leman lemu, Pak. Kok ana terang. Mbak. Lengganan. Alhamdulillah lumayan. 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 Lilinge sampu di mawon jenengan. Mriki nggih guntur nggih, sekelan nggih, permata. Nggih. Setiap hari niku. Setiap hari. Minggu mboten tentrai ini. Mboten. Nganune sing dijual jamu kali napa? Jamu tok. Bapake bakso. Nganu apa kuwi beras kencur. Beras kencur apa kalian sing set? Sari rapa. Sari rapa. Ora anu cakro gak apa-apa. Ya biasane cakro mesti abot-abot to. Sak gelase pinten, Bu, San? Rata-rata kisarane rego. Nggih. Ya enten 2.000, enten 5.000, enten. Lah sing 5.000 niku napa? Hah? Budekan. Sing paling murah napa? Paling murah. Paling murah. Beras kencur anak kecil 1.000, 2.000. Oh, beras kencur. Nggih. Ndak ngerti khasiat-khasiat satu persatunya? Yo, sebagian nggih ngertos, sebagian nggih mboten. Agem napa dulu nggih. Nek medal sing omah keliling jam pinten mulai itu jam pinten kak jam pinten jus berapa jus berapa mangke wangsul jam 11 jam 11 jus setengah 11 ngatur sebentane kinten-kinten dua kali napa sekali ngoten niku sing beto sekali sore boten kira-kira jauh ya di jam setengah 3 ning lengganan kok jauh kan biasa dua kali suka dukane teng pundi Bu dalam suka dukane nek pas hujan Pak hujan dukane niku nek ketiga ngaten nggih. Suka wong yo kelilingnya nyantai. Tur nganu kalih wisata nggih. Nggih. Mboten-mboten bosen to? Ha nggih to. Kalih kita mriki kan biasane anune kan dua kali. Putere enjang sore. Sore biasa niku nek ngoten per hari kira-kira pinten pemasukane? Alah, tidak tentu. Yang penting niku pokoknya setunggal kilo cekap buat harian ngeten mawon, mboten sanggarah kata-kata. Tak madya pikirane iki. Nggih, niku nyantai ngeten, Pak. Tidak aku harus sak dapete rezeki yang penting kalal barokah pun. Leres. Ning ya sane pujul nek sekilo nggih. Ya, mboten ngertos nggih nek napa anu. Nganune kuwi jane keuntungane oleh beras sekilo tok. Sing penting niku sekilo. Sing penting niku lak setunggal kilo tok Pak, mboten usah kata-kata garas sing banyak-banyak mengko ndak terjangkau deh kepanjangan. Sing penting setunggal kilo dapat mboten mawon to. Ndak kon ate dikei kompensasi bantuan saking pemerintah. Dereng. Ndak ketung Pak Lurah. Dinas mboten sang. Dereng. Pemene presiden nggih. Ora kelakon arek ngekei modal nggih. Kata saya renati. Nek aku jenenge modal tuh saking seneng. Saking seneng. Saking seneng ya jane iki. Oh, gak seneng to Pak. Padahal ngerti nggih sing jenengane Pak Lurah. Katanya lho ngertos. Nek dengan dodolan niku nggih. Seneng pernah. Dewe nek ora. Nah, ngene ning Cublian. Cublian. Nek asline Solo. Solo. Ding mriki kalih bapake. Nggih. Ketok ya. Anake pinten ta, Bu? 3. Itu kono nggih ngikuti jejak jenengan apa? Apa? Sasi sekolah. Boten rampung. Sekali pun keluarga sing setunggal dereng. Nah, berarti tinggal satu yang menjadi tinggal tanggungan. Tinggal satu, misalnya kerja teng Gorontalo. Kok ada men to? Ya, itu pun gede ya, Pak. Oh. Teng Menko Polhukam. Ah, lumayan teng instansi. Instansi ya. Alhamdulillah berhasil wonten mawon. Merubah nasib. Biarpun sing tuwa ajeng udan kono gak apa-apa sing penting. Iku kare ge ngiras ngira. Anak sukses ngeten sing penyuwune tok ngoten iku apa? Nggih. Sing sepuh ndak apa-apa, pekerja keras, kok sing ndak apa-apa ning karepe nek teko ampun kaya makne ngeten karepe. Aja-aja maksudnya kaya makne aja ideal bak jamu ngono. Nggih, ya ndak apa-apa, yang penting lebih kepenak lare-lare dan daripada makne kali bapak nenek mlo aja makne ngeten. Oh, nah, iki kabeh wong tuwa mesti ngono. Ya, ngoten ta? Nggih to. Wis nek sing rekoso men makne kali bapakne mawon nek lari-lari ki kae karepe ampun ngoten.
Ini jenengan kulaan apa modal ditumbuk sendiri jamu-jamu? Tumbuk sendiri. Kulaan itu yang produksi. Nek sing kulaan mung tok gawe ngiras kirus tok. Nggih ta? Mawon sing model kulaan kaya napa? Kulaan yo bekel linu asam urat iki kan. Pabrik. Dijuangin nggih, sawanan nggih. Campur di warni, Pak. Nek sadareke dodolan jamu napa? Jamu. Oh, jamu. Dari pertama, nggih. Dari anak kecil. Temun itu. Dadi nek jamu sok itu kondane iku. Kredit ge. Ya ono. Wis kata. Niku riyen jenengan oleh ngilmu dodol jamu saking pundi? Saking mbake teng Jakarta. Oh, saran dari mbake. Dari mbake sekolah. Oh, ya sekolah to. Urusan politik jenengan ada nobe Pak Jokowi apa Pak Prabowo gitu ya. Terpantuk iku nake gampil. Soal iku teng mantepe teng ati ngapun teng iki dereng tepat sing penting dhewe usaha lancar ngeten mawon to Pak. Soale arek sing presiden sapa ora ono. Mawon tetep ngeten proposine tetep koyo ngoten asal ndak berusaha walah. Kok Pak Prabowo Jokowi ora mungkin. Ora kelakon. Alah ora kenal Pak Prabowo yo ora kenal sampe dhewe aktif pisan kok sing penting berjalan lancar asal sing dikon mawon masalah nobos sak prenthule pikiran pun mboten ngertos yo kene iki dereng fokus sing penting saiki jabet damel ngene mawon betul ajeng sing dados pundi sing penting aktivitas piyambak berusaha soalnya nek ngantek konangan jenengan Bolo Jokowi engko sing do tuku sing Bolo Prabowo yo do mundur. Yo do wega. Mboten sah ikut politik bareng. Kecil ae kok. Penting ngaji, ilangi kemaksiatan. Itu malah sah itu, Pak. Termasuk nang DPR arek milih sapa mengko ngaten. Dereng ngertos kok. Malah ora kenal nggih. Mboten kenal, mboten ngertos sing ngene. Sak temang ora oleh kenal. Ere sinten ono sing kenal. Sopo? Nene PKS niku to wong. Oh, ngono Arif. Pak. Wedok. Oh, wedok. Kula tak dereng setunggal men dereng ngenten sing asmane dereng ngenten sing ngertos kok. Ah, kepengin ngerti mboten, Jan. Ayo, nek men nyoblos pengen aku ngapunten, teng ati ajeng sinten mboten ngertos to to cerak. Lah ta ne padha ngoten lak pun mboten ngertos babar blas. Kok noblose nek Pak Bambang. Bambang Pak nek Bambang. Bambang melu kok. Ngono sinten niku? Pak Bambang, anak Bambang, nganu PDI?
Pak Bupati? Ah, ora ngerti wong aku ora ngerti sapa-sapa. Blas kok dhek. Apa melu nyalek? Nyalek ora ngerti. Jenenge sapa? Sapa ora ngerti. Sik lali. Ora. Apa lu talek ora kenal? Aku lek blas tunggale derek.